kedhep tidhem prabawaning ratri. Sasatur manjer kang wuryan ong tan kuciwa mama Abimanyu ketaman pusaka Jala Sutra Tampang Kencana pusakane Prabu Dewasraning Negari Tunggul Maloya tambuh-tambuh lakone baya urip baya sampun pecah angpasi neng wau kawusana antuk-antuk singkang tinarita samono swanti angancik goro-goro goro-goro guru reh kagiri-giri orang bumi prakempito padul mengambak-ambak udan dersawar lesus pinusus kumucak mawatu gelap kawas condro dimukokin buru-buru sus mamburat angam boro loyo sirping ulak sirnaning kang goro-goro datan katyo poro puno kawaning kang samyo suko-sungko pan samyo jejaranan Thank you.
melayu. Lalat. Tolong. Piye? Tolong ketepan jaran aku. Eh? Ketiban jaran. Jarane kenapa? Aku malah ketiban jaran iki. Man. Lagi iki lho. Reng. Piye? Sirine numpak jaran iki ben ra kesel kok. Malah kesel aku. Mula ana unen-unen. Arep mangan. Ngerti ae lho. Jaranmu iki lanang apa wedok? Hah? Ketoke lanang nek iki. Oh, layak nek lanang mulane jaranku kok meneng wae. Ana jaran. Iki jaran karo menungsane kok gedhe menungsane. Ya blas ora penak ta nek ngene iki. Lah ya jaran lha kuwi sing cilik ya to tumpaki. Lah ya ben gedhe sik. Kesel aku malan. Mulane unen-unen. Apa? Wong numpak malah kesel sing numpaki ya numpak jaran kepang iki. Lah ya to. Tak takon. Tak parkirke sik. Eh sik jarane tak parkirke sik. Piye kok jarane sing maju? Lah iki ya iki jaran iki ya pengen ngomong piye. Wis sing maju ngendi iki, Mo? Jaran. Kok jambule maju obah? Lah mulane kuwi wong pancen di ben teni kok di setan deratke kana. Wis, daran kene sik ya mangan kene, mangan. Wis. Wis. Kok ben mangan sak pote iki. Wes. Laren. Banter banget kae mule mlayu iki. Lah yo, aku we penak aku untuk bagian sakmono gedene. Ora iso obah. Lah salah iki mleh gede-gede. Mak karepku ki nek gedhe ki numpake penak. Ya aku tetep bongko kok nek jaran kepang kok. Wong sing maku sikile awake dhewe kok. Ora sikile jarane yo. Mula kuwi. Capek to iki bener sih. Neh. Wah, apa? Jaranmu nomor 5, nah aku nomor 2. Mundi gareng. Hah, karena di nomor yo 10. Ayo. Karep takon apa? Saiki nenggon kehidupan nyata. Mm-hmm. Kehidupan nyata kuwi sing jenenge jaran. Kuwi mbantu menungso tanpa njaluk pamrih. Nah. Kuwi dadi uripe jaran kuwi, luwih mulya, luwih penting tinimbang awake dhewe. Kok iso ngarani kaya ngono? Hewan kok luwih penting. Wong jaran iki anggrek dipakani ya terus kowe wetenge werek terus digar-digar nang pas parek. Wis, ngono cukup. Cukup ngono kuwi kok. Jaran teh rampung. Seto, jaran kok ngombe es teh iki. Butuh es teh. Oh, tadi kowe ngelak. Ya ta. Kowe aku dhewe ya gumun kok. Atau sabun ki petruk ki ceking. Lah ya ki biasane ki jaran ki sikile papat kok ki ming loro. Tak takon, apa? Jaran kuwi sikile pira? Pap. Nek jaran kae jaran tenan kupunge sikile. Jaran tenan. Papat. Nah, berarti kowe kuwi dorang penelitian tentang hewan. Sik to. Suruh penelitian tentang hewan iki ora usah diteliti kok genah ketok moto genah jarane sikile papat ning ndi yo sikile papat. 8. Iso 8 lho. 8 yo apa siluman jaran? Lah motone kira kene kok yo iso ngarani 8. Oh, bener kira kan ana ayang-ayang. Oh, katut diitung. Iya. Sikile ngarep pira? 2. 2. Mburi? 2. Dadi 4. Lah iya. Sing kiwa? 2. Sing tengen? 2. Dadi 4. 4 karo 4 pira? 8. Nah. Sikile 8. Sing kira awake dhewe jebule. Sikil wae dene motok ora pati beres motone malah pinter ya. Sik Pak kok malah cetok. Sik bener. Sikile jaran ana 8. Ngitungmu piye? Ngarep 2. 2. 2. Mburi 2. 2. Berarti 4. 4. Nah ta. Sing kiwa 2. Tengen 2. Nah, berarti pira? 8. 8. Mula nek anu ki do latihan hitung-hitung. Sarjana matematika kok mbok lawan. Wandamu kaya ciduk dawet sarjana matematika. Loh, saiki tak tekoni, tak takoni. Piye? Saiki kewan sing senengane ngajari kancane.
Gajah. Salah. Ora ono hewan kok ngajari kancane. Eneng. Hewan semut. Ah, salah kleru. Lah apa? Lah apa? Apa? Kangguru. Kok iso kangguru? Lah iki kangguru iki penono-nono kok ngajar to. Ulang to. Kangguru. Kae kangguru kok jembok pisah. Kangguru. Lah ya ben. Iki iki rada munggah ning pekok. Lah ya ngono. Ngono kok ngerti aku hewan. Jaran. Hah. Jaran nek sirahe madhep mulon. Mulon. Buntute ning ndi? Ning etan. Etan. Ah bodoh. Kok iso bodoh? Jarane jarane madhep mulon. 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 Buntute ning ndi? Ayo ning etan lho. Etan petruk iki. Hah? Ning etan. Jaran jarane madhep mulon. Mulon. Sirahe sirahe madhep mulon. Madhep mulon. Buntute ning ndi? Ning etan. Kowe kok bodoh men to? Lho, kok iso? Buntute ning ndi? Lah terus ning ndi? Ning mburi. Lah nek ning ngetan mosok arep golek buntut datang ngetan sik rene. Masang buntut lagi mlaku. Buntut yo ning mburi to Mas. Kewan meneh. Apa? Kewan sing ming rong huruf. Kewan apa? Gajah. Oh ya ora ya. Gajah ki limang huruf. Jangkrik. Ah kuwi malah pira akeh. Kirek. Ah, saya pilih mo Yuan. Pilih mo. Wih, tutu kewan. Ayo. Apa? Orang ngerti. Eh, orang ngerti toh. Orang ngerti. U dan G. U dan G. Wih, mengrang urup. U dan G. U dan G. Wih, udang ni. Kaya ki mocone udang. Udang. Kaya yo limang urup. Ah, wong U dan G. Wis sing maca sing kira kuwi. Berarti kowe sing maca. Ora, Bagong kuwi mergo mripate ambo ning kira ya. Kewan sing dadi duta kebersihan. Nah, iki rada ora ta monggo. Kewan sing menjadi duta kebersihan. Cacing. Cacing iki. Lah cacing kan resik-resik ning nggon lemah. Itu adalah kuman cacing itu, bukan bersih. Bekicot. Halah. Bekicot iki nggo disate. Tru welu. Lah putih, putih. Rak. Kebersihan. Rak. Jaran. Heh, kan jaran. Lah apa? Gajah. Kok iso? Ana unen-unen gajah lah kebersihan. Oh. Jebule sing kira ki ora mung loro. Saiki, saiki, saiki. Kae iki jagalah. Lah wong aku macane gajah. Kuwi sing maca sing kleru. Kewan sing ora ditata krama. Kewan sing ora duwe tata krama. Macan. Ah ora. Nah, kabeh kewan ki ora diajari tata krama mulane. Ya betul. Ana sing ora duwe tata krama kok. Apa? Tuma. Kok iso? Ah sirahe sapa-sapa didak-idak kok. Ah, ora. Eh, heeh. Ana kae tuma ora ning sirah. Nang endi? Tuma kathok. Ayo. Ana kathok bagu. Ha. Kuwi malah ning kuwi ora sopan to. Tuma kok ning kathok. Lah kudune? Ya ning sirah. Lah iya. Lah iya. Lah saiki kewan sing dhuwur dhewe, kewan apa? Tinggi. Wah pinter kae. Ya iku ora aku mesti rata mudeng kowe. Oh, salah. Kok salah? Tinggi jek salah. Kok salah? Tinggi nganggo sandal jinjit. Sih dhuwur tinggi jan. Ayo. Salah Yuan. Lho kok iso? Jik salah nganggo sandal jinjit, kurang dhuwur. Apa? Tinggi ancik-ancik Menara Eiffel. Wah, ijek kalah meneh. Apa? Tinggi ning nggon pucukane rambutmu kuwi lho. Oh, tinggi. Tinggi camping ning gunung lho ya. Menurut penelitian ya, bener. Membuktikan bahwa kewan pirang-pirang. Hewan yang paling buas itu apa? Hewan yang paling buas adalah hewan karnivora. Karnivora contohnya? Contohnya macan. Macan. Terus kucing. Kucing kok. Singa. Kucing itu ora galak. Neng makan daging itu disebut karnivora. Tapi tidak masuk dalam kategori buas. Buaya. Buaya. Iya ta. Le aya. Kok le aya ya apa? Lah ono bune mestine lak ya ono li. Ya ora. Buaya. Ula. Iya. Terus yang paling besar itu kan gajah. Gajah.
Iki ana penelitian anyar. Uh-huh. Kewan sing paling ngeyel kuwi ana. Kewan paling ngeyel. Penelitian baru iki. Lagi wae dicetuskan pas Hari Pahlawan ini. Dino iki. Ketek. Kewan sing paling ngeyel? Ketek. Kucing. Ora no. Terus sapi. Sapi. Salah. Jawabanmu bener jane. Kewan sing paling ngeyel kuwi? Heeh. Ketek. Kok iso? Ngeyel. Piye to? Piye to ki piye to? Hewan paling buas karnivora. Heeh. Singa. Heeh. Buaya. Heeh. Hewan paling besar? Gajah. Gajah. Hewan yang paling ngeyel? Lah iya, ketek. Kok iso ketek? Lah iya. Aja ngeyel. Aja ngeyel. Oh, tadi nek ngeyel ki ketek. Lah. Oh, wis ora ngrembug kewan wis. Aku ki angger kewan-kewan. Kewan sing iso blonjo. Ora ana kewan. Kewan ki hewan kok blonjo. Kok iso blonjo? Neng nggon pasar, neng arung, neng warung. Warung. Apa? Pitik. Dek jago. Kok ngawur? Tuku krupa. Kowe krungu apa ora kowe? Krungu apa ora? Lho ning ndi mbok bocah? Ora kuwi. Kukuruyuk. Kae iki kukuruyuk. Oh iso. Aku krungune tuku krupa. Nek ngono ya ana kewan sing iso wirausahawan. Kewan wirausahawan. Kewan wirausahawan. Ana jenenge kodhok. Nek kowe yo ngawur. Kodhok kuwi iso wirausaha lho, iso dodolan lho. Piye? Rokok. Rokok. Kuwi kodhok kae iki nek kakek mau rokok. Ngono kok ora rokok. Kono apa kowe? Kono. Lah iya kok kowe melu nesu. Wong krung rokok. Oh. Saiki kewan meneh. Lah Petro ki kulino tuku rokok tadine ya. Kewan. Heeh. Kewan sing gane nyeneni wong anggur. Nah, iki apik iki. Iki apik. Kewan nyeneni wong anggur iki apik. Apik ya ora masuk kewan kok nyeneni menungso iki po ya. Eneng. Apa? Tekek. Kok iso? Penalarane piye penalarane? Tekek kae to. Heeh. Anggere wok sing bojone wis masak ning omah. Heeh. Amonga le lanang nganggur. Heeh. Mulih terus mangan. Heeh. Tekek iki lesu. Piye? Moro-moro nyekek. Nyekek. Hei, waduh. Eh, dok. Eh, tak omongi, tak. Piye? Dheke kuwi ngono kuwi iki pengalaman pribadi. Oh, ngono. Ngono? Ya bener. Dadi anggar mulih nek mangan. Iki sing muni iki ora tekek jane. Sing muni iki bojo. Ning wingi to Kang, aku seneng. Ana kewan sing iso nguneni Bagong. Piye? Tanggoku iki duwe kewan iso nguneni Bagong. Kewan apa, Den? Kucing. Ora. Kalkun. Kalkun. Piye? Bagong liwat iso kucluk. Iki sing goblok malah kowe kuwi kok. Kenapa nunane kono? Bayo kaitan pene mburine to? Heeh no. Kowe terus mburine ana pitik cilik-cilik. Piye? Utawa tabrak to kae pitik? Heeh. Cilik-cilik kae. Kowe yo dipisui pitik cilik-cilik. Apa? Picek. Kae kutuk kae ora picek. Kae iki piyek. Ono pitik kono apa kowe? Ayo kono. Lah iso aku krungune ngono kok. Nek ngono padha-padha ngono iki sing paling penak dijak ke kancan. Kewan apa? Ya ora ana kewan dijak ke kancan karena kewan itu tidak mempunyai akal budi. Ana. Apa? Pitik jaran rono. Pitik babon. Kuwi dijak ke kancan penak. Kok iso? Kok iso? Wah, anggar tengok-tengok karo aku ngono iki. Rada lingguhe pitike kan medhi ndeprok ngene kae. Nah, aku linggo nang jajare. Kekancan karo aku saking akrape. Ngendok. Ngok. Ngono ta? Dikeke aku. Mergo dheke ora iso nggawa. Siji kuwi. Nomor loro, ana wong numpak pit mini. Wing. Katake rada cendhak. Dheke muni, ketok.
nulungi aku. Mergo mripatku kero deke weruh malahan. Petok, petok, petok. Titike kono apa kowe? Aku mau kena ta. Saiki grebo kewan kelingan jaman rikala semono apa? Solo kuwi rak duwe kebun binatang. Heeh. Ngendi? Ya. Ngendi? Juruk. Salah. Bonrojo no. Salah. Bonrojo wis dibongkar. Lah ngendi? Kebun binatang Solo kuwi pinggir Bengawan Solo. Enyuk munyuk. Sonyuk munyuk iki lho. Iki jenenge juruk tadi. Tata letaknya di pinggir Bengawan Solo, tapi namanya adalah JURUG, juruk. Juruk, ben taman juruk saiki Solo Safari. Lah, Solo Safari kuwi ngerti tapire Solo Safari jenenge sapa? Tapir. Heeh. Ana jenenge. Ana jenenge Billy. Aku loro hati yang kening Solo Safari. Nan. Ora tak gugat Solo Safari. Ada arep gugat ning nggon anu apa ki jenenge perewanan ora wani yo kalah dhuwur. Aku itu tenan jenenge Billy. Lah wong aku dolan rono lagi dipakani Billy Billy Billy. Aku dalem aku yang ngono. Billy tapir. Oh lah. Jenenge api kok dienggo tapir iki ya. Monggo Mas. Ayo. Taman jeruk. Wah, suara wati papat nyuwara bareng. Sing duwe bonbin teko. Wis ben. Sing duwe apa? Sing duwe bonbin. Heeh. Saya e wulan. Wis. Kok kita mau? Cahyaning bulan kok iso saya e wulan. Oh, tak kira saya e wulan. Cahyane bulan.
Masa tak weh nih bapak. Bapak biar tau dia senengan bucah jenengnya Bulan kok. Oh iya? Boleh. Siap. Bapak ki lagi prihatin teka-tekane hatimu podo. Suko pari suko kaya ngono. Apa meneh saka sanggar pamujan aku mau krungu yen to kowe padha gladen numpak jaran ngono. Bener, Pak. Gladen numpak jaran. Pengen numpak apa piye? Sing ndi, Pak? Milih. Tepuke, tepuke. Wes. Lah sing ndi? Sing ndi apa sing kuwi? Ora. Eh? Bapak duwe jaran dhewe. Ah, ning jarane bapake ra kendel. Eh, Kang. Yo, mo dislundupi jaran. Wedo celelekan lho kok. Bapak iki lagi nesu. Iki laporan. Apa? Jarane ngusa. Dadi ngene, Pak. Piye, Pak? Karepmu ki do kepiye malah do gladen jaranan. Empat jaran ki mau piye? Iki ra ndara-ndara Pandhawa padha linggar. Pancen ngono. Lek ora ngerti papan dununge. Ngendi nek ngendi ora ngerti. Lah engko nek ketekan musuh, mula Gareng Petruk Bagong ki tak jak latihan kabeh ki mau numpak jaran. Nah, sewaktu yen ketekan mungsuh iso numpak jaran pi mungsuh ngono. Nah, sing ngomong sapa? Lah aku ora ya ngono to, yen ana mungsuh. Mungsuhe tak kok arek tak sewake jarane kuwi. Wong sewake. Ora ngono. Lah piye? Dadi nek mungsuhe teko nek awake dhewe iso numpak jaran, playune banter. Lah, satu itu kedua jaran ki kewan sing paling kendel, Pak. Mulo kene latihan jaran. Bener. Ngopo sebabe kendel? Sebabe? Lah, mergo jaran ki playon, ora katokan. Coba kowe mlayu ora katokan. Wani apa ora? Ah ya ora wani. Lah ya mulo kendel. Ah bedane ra lek kuat mlayu banter kae serak golek nggo narganti katok. Oh iya. Ora neng. Jaran ki pelana. Ngono Pak, wong meneh bendaramu linggar saka praja tanpa pepoyan iki mbuh mengko kedadeane piye to le. Lah saiki tak takon karo bapak. Nek ndara-ndara kuwi tindak mestine sing dadi pengarep punakawan ki rak bapak. Pancen aku pengarepe punakawan to le. Nah, mestine rak yo ngerti dipamiti apa piye ditinggali duit pira didum karo anak-anake. Lah pamete ora kok nyandak duit iki. Karepmu iki kepiye to, Le? Bapak yo ora pirsa. Ora ngerti. Apa meneh negaramu iki yen tiba titi wancaine yo to, Le? Bakal duwe gawe gedhen ngono, Le. Duwe gawe gedhen apa? Ora perkara mantu. Ning nanging milih pangarsa ngono. Taun ngarep. Lah ra yo ora suwe to, Le. Ya, kurang ya. Telung sasingkas. Ah, hari iki, ya, Pak. Mono. Terus kudu piye, Pak? Kudu piye, Pak? Mula kowe minangka warga Ngamarta, to, Le. Aja nganti kowe salah pilih ngono apa meneh dituku suaramu. Dadi pemilih iki pemilih sing cerdas ngono, to, Le. Kudu dadi pemilih sing cerdas. Wah, dadak sinau sik no berarti aku. Aja nganti tegese ngene lho, Tru. Tegese iki sing dikersake Rama. Pemilih sing cerdas kaya kuwi mau sing digendhekake Rama, aja nganti suaramu dituku wong. Suaraku elek kok ditukui ngopo? Suaraku elek lho. Oh, apa aku dadi dalang ora gelan angel. Tegese iki atabrak jaran iki malah. Lho kok malah nesu ngopo to, Kang? Tegese iki ngene lho. Piye? Dadi milih, milih calon pemimpin. Sing mimpin awake dhewe mengko. Selanjutnya ke depannya. Ki yo sing cerdas ngono. Lah lek lehmu milih kuwi. Dadi suaramu aja nganti dituku. Suara siji kuwi sosoke adangelo sosoke ana sing ben aku iso uripe mukti dadi calon kuwi pilihan ning kowe tak bayar kowe milih aku ngono lho. Ngono kuwi. Karepe dituku pilihane iki tabrak jaran sisan. Dadi aja nganti gelem dituku. Siji kuwi. Nomor loro apa, Pak? Milih nurut atimu dhewe kanthi dasar kowe kudu pancen weruh kang dadi pilihanmu kuwi. Oh nek pilihan nurut ati kowe wis suwe Pak, aku wis duwe. Wes, wes. Lah iya no. Iya no, bojoku no. Wes. Pilihan
nurut ati kok. Tegese iki kanggo pangarso. Oh, go kuwi mau ya. Nah, ing tembe ngarepe bisa ngejokake bangsane iki berantas kemiskinan utamane. Weh, kemiskinan dan kebodohan. Meningkatkan kecerdasan. Bener. Betul. Pendidikan diopeni. Ya. Oke. Siap. Ya, siap, Pak. Nomor 3. Dadiane wis lewat. Ora ono, loro dong. Nomor 3. Tole. Ki ngene nomor 3. Piye, Bapak? Kowe aja golput. Ning nuwun sewu, Pak. Aku taun iki aku kepeksa golput, Pak. Loh. Kok dikandani aja golput kok? Aku taun iki golput. Sebabe? Lah, pilihane kan jek taun ngarep. Taun ngarep aku milih. Taun iki ngopo milih wong wis ra pilihan? Oh iya ya. Nah, ngono lho. Luwe pinter dheke tinimbang. Ya, ana pengalaman. Iya, iya, iya. Terus, terus piye, Pak? Dawuh, Pak. Baik rek ning para putran iki padha nglumpuk, semune kurang akur ngono. Tole. Terus kersane Bapak, katitik daramu Bambang Wisanggeni kuwi linggar saka sedulur-sedulure ngono. Oh, ayen ngono ya enggal-enggal ditututi, digenahke. Kuwi pati goleki ndoro Bambang Wisanggeni. Ayo, dina iki lunga saka karakter Pak. Gonceng, Bapak gonceng, Bapak gonceng.